Anda Ibu Nyai Hajah Ismi. Amin amin. Nah, Munawaroh, kemudian dilatih layangan. Oke. Keluarga besar Pondok Pesantren Anur Trisono. Amin. Ela berkah Gus. Amin. Kagem Pak Po Kamto sekeluarga. Kebahagiaan dan kesehatan selalu terlimpah. Amin. Pondok Pesantren Anur badhe acara niki. Pondok Pesantren Anur Solawatan 24 Juni 2025 kalian haul Kiai Haji Jamhari Ghazali Anwar tanggal 12 Juli 2025 tertanda keluarga besar Pondok Pesantren Anur Trisono. Saking Bapak Latif Sugiono Gending Muda Kuning Request Setia Tuhu Pamong Temurose kanthi pangucap happy wedding. Semoga Mas Rizal Mbak Dinda menjadi keluarga yang samalah selamat menempuh hidup baru. Amin. Saking Reok Pulang Geni pimpinan Mbah Kliwon Desa Trisono. Iku sak grup paling kula nggih ngedeng nggih. Apa Mas? Grup apa jenenge? Reok Pulang Geni. Lah, iki nggih ngedeng grup Reok Pulang Pergi niku sampun. Pulang Geni ngersakan serampat kalian remu Oh, itu masalah loh Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Selamat menempuh hidup baru teman-teman saya berdua nggih. Nyuwun gending layangan nggih kagem sedaya pekerja di Hong Kong. Amin. Semoga semua teman-teman sehat selalu. Siap nggih. Dari Mas Ansuri Nuri kali Imam Nugroho nggih. Pak Darang nyuwun gending tangga kangen Kuda Kuning saking Kesatuan Timnas Trisono khususipun Karanggayan kepada Bapak Saiful S. Kali kanca-kanca pemuda Mas, Karang Taruna. Leres. Saking Ibu Evi Kaur Kesera Desa Trisono nyuwun gending imbangono katresnanku kagem manten kekalih. Mugi dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan kali siji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur yu cangik. Saya minta gending sarung jagung pelok barang. Kami tujukan para penonton penggemar Mas Cahyo tadi di mana saja. Nanti dinyanyikan oleh Mbak Kesi garwane Mas Darang. Siap. Oke. Mbak Kesi menika garwane Mas Darang. Cahyo niki pacaripun Mas Duduk. Nanti akan dilayani lagu menika lewat TikTok. Apa? Lewat TikTok. Semoga Mas Cahyo jaya di udara. Saking kula saka Wahyudianto Lirat Moyo. Wah, belanja wow. Pamundhute Ibu Nyai nggih. Resmi ngasakaken pepeling langsung kemawon nyuwun ke Mbak Dian Munasiro, Mbak Birgita Ayu, terus Mbak Triastuti. Siap. Tiga. Nuansa agamis. Islami religi. Satu Pak, kesana pun ke bawah. Saya kudu kali jadi Pak. Anu kelas tinggal ya. Iki cukup gampang kalau ndok dhewe kok. Ndok tak kantor. Loh, jange kulane sing kulaan tak kantor ndok ini. Oh, tukang to. Nggih. Ayo. Mbak diantarakan langsung kemawon pepeling kunjuk dumateng Nyai Hajah Ismi ing Pondok Pesantren Anur. Dadah.
caos informasi. Nggih, monggo Gus. Kula suwun mangke jenengan sebagai bintang iklannya berdua. Siap. Bilih suran kampung wayang yang ketiga wonten ing kampung kula Jaten Karanganyar menika badhe dipungelar tanggal 10 ngantos tanggal 12 Juli 2025. Kan wonten Solo nggih. Nggih, nggih, niku wonten catane. Diharapane ngeten, kamera fokus kepada Mas Detik Glodok. Mangke anu Cak Bagus, eko tuntak to ning busuk terus niku mengajak selesai kalimat balik eko ngene. On siap? On. Nggih. Monggo. Yuk, eko. Manuk kenari manuk manyar. Ojo lali sok ben ning Karanganyar. Tanggale pinten Mas? Tanggale 10 nganti tanggal 12 Juli. Acarane Ya kuwi suran kampung wayang sing ngene Sanggar Madangkara. Sanggar Madangkara. Tanggale 10 sampai tanggal 12 Juli. Acarane suran kampung wayang sing ngene Sanggar Madangkara ana ing Jaten Karanganyar. Ayo resik bareng, sesuci bareng, mulane wulan sura ngresiki raga lan rasa, insyaallah bareng-bareng dengan budaya. Amin. Ya butut-butut aja lali tanggal 10 sampai tanggal 12. Ayo rek bareng-bareng. Matur nuwun. Awake dhewe ning diklan tok. Tak kira ki nek arep dikon ngopo. Kaget aku. Nggih, titipan ning panitia mriki pun jenengan. Nek ngoten nek cek ngoten lak ndamu jual-jual sithik enak. Manuk kenari, manuk mana kok lak gandeng to. Saya betul tak dibaleni mah wis tak. Ini pamikir wis malah Kayaknya ning durung nggih. Lah, tasih betul bagus. Nggih sampun menika matur nuwun sanget. Kula suwun panjenengan kalih paling panjurung kandunga dumateng Pak Kamto sekeluarga. Ingkang baku kula pribadi kalian Mas kula Joko itu namung nyeraken panggon ingkang tanpa pami kondene Bapak Sukamto saripun Ibu Pujiati anggenipun dono rasa Mas. Insyaallah kula marofin sedekah tun wong sing gelem sedekah ora robo sancaya bakok ning dalu menika tetep ginanjar kabagyan kamulyan saha katentreman ingkang dipun lenggahaken Mas Rizal pikantuk Mbak Dinda insyaallah angen-angen lan ketudanganipun dipun gayuh pikantuk ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala enggal pikantuk ngomongan kakung putri kang dados ketudangan soleh lan solehah sedayanipun. Mbak Beliau tetap peringatan numpang nggih Gus. Sami-sami matur nuwun panjenenganipun sehat selalu kagem panjenengan kalih. Sak lagu-lagu mangke saged kalajengaken wonten ing Boro-boro. Saya segera nanti kita sambung lagi. Matur sudah nuwun. Arep ngene lho. Loh, seseng dua tetap boro-boro, mosok lagi boro-boro. Dawamu. Tetap boro-boro. Ya, sebenarnya Siap. Mak gitu, bacune gelar cerita. Ya.